sapaning mangsa tulis waris baja diri kuwung melengkung ning langit kaboran si mega putih lap kelingan mikiri laku neng badan siji gawe pisan susah ning ati Kang Eeng ngaturaken matur kesuwun sing paling eman nakir sorene nakir sing ditakir godhong plasan esuk mikir sorene mikir sing dipikir angger ora rumasa papayananda Kang Eenge gede sing duwe rias penganten wong gabus gadur iya sayang widiwas sing ora disangka-sangka kelawan ora dinyangka Dewi sampai melaku nyelusuri dalam setapak ning batin selalu meratapi nasib sing ora pada karo batu balung bali delika santole ninggalar najan langka gawe katon nanjak gunung temurun jurang alas sengitek anjing kali banjir tak seberang cara dewek lagi nutugi rentege ngati kelawan gawa tujuan goleti sang suami kaya dede Kang Mas Dewa Arus dingin tianane sampean ku Kang Mas kilawane kula separan-paran sengsara seturut tenggalan kanggo mama ame kedik mama tuan rumah mimi tuan rumah geding kelingan zaman semana lagi urip bebarengan rumah tangga cukup bahagia rumah tangga cukup harmonis sing ora diduga-duga kelawan ora disangka sehingga rumah tangga pisah kelawan Kang Dewa Arus ditambah sing gawe nyesel ning batin Dewi sampai dilengakan wujud rupane banyu mata aku macakan lap keningan laku neng badan siji susah ningati wujud rupanya kakak
Dewa Arus sing waktu mau manusia semana ganteng, manusia semana KCP, sampai ganti wujud rupanya naga raksasa. Ya Dewa, kula bener-bener penyesalan dilengakan sampean. Sing wujud rupane rombang kamar. Memang apa sing terjadi nih sing nimpaning diri sampean. Sampat awelas asih ning Gusti Kang Maha Suci. Kula bener-bener gendut. Kena ngapa takdir sing plesak selalu nimpa ning diri Dewi sampai kakak Dewa. Setelah sampean ganti wujud rupane naga raksasa karena wirang kelawan sebebaturan sehingga sampai ninggalakan Dewi sampai puningan dianane sampean sekian kakak Dewa Arus. Ning sapa suriti piri ning sapa nang senang raga ning sapa sun jaluk kakak Mas Dewa Arus ning dianane sampean lamun sampean bener-bener ana ning tempat ini kagian sampean muncul ning ngadepane Dewi sampean keluargane sampean bisa lawas rasa kangen kawan rasa rindu pengen ketemu karo sampean muncul Gama hadir Gama istriku. Iya Anggone apa sirat tawan-tawan tangis ing seping giring pesisir istri. kula banget jakal harus delengaken wujud rupane sampean kakang Dewa Arus. Jakal Sampean sing maune manusia sekian dadi naga raksasa. Memang apa sing terjadi sing nimpa ning pribadine sampean kakang Dewa Arus. istriku, Kula kakang yen seliramu pengen bedar historis kejadian lung tulung cabutan cunduk kencana kang tunancap marang ubun-ubunku istriku. cunduk kencana Ya sing ana ning sedhure bun-bunane sampean. mengkonon istriku. Lamun pusaka cunduk kencana dicabut sampean bisa jelma dadi manusia maning Kang. Iya. Iya. Lamun Ayo, tah kaya konon bakal tak turuti apa sih dadi ucapane sampean. Tak bantu Kang Mas, bakal tak cabut pusaka cunduk kencana. Ayo cabutan istriku. Mene sampean maju Kang.
merapat ning ubun-ubunku Apa istri. bun-bunane sampean Ya. Kakang Mas? Oh, iku pusakane iya. Di saya pusaka tunduk rencana bakal tak cabut ke lawan Dewi Sapa. Ya, cia, cia. Ah. Aku wis rupa wujud dadi jalma manusia maning Rai. Iya. Sampean saking wis dadi jalma manusa. Kula banget seneng Kakang Mas. Amber seliramu weruh bedar historis kejadian aku anjelma dadi sang naga menek dodok aku perlu kanda karo sira. Kula siap ngerongokaken apa sih dadi penjelasannya sampean. Bari dodok ya Kakang Mas. Jagat jembar kaya sintruk ngamun-ngamun, suket kudu ngalumaking kaya jagat melu nangisi, kaya jagat melu bela prihatin. Sekerukir gambare watu welangan pisan kaya kaca, senajan ning lair mungkir ning batin pasti ngakui duh. Mas pengantennya yuk pengantennya kedi, mama tuan rumah mimi tuan rumah kedi, aja lali papa yang anda bos kusen kusen wong Cirebon girang, kang sawut wong pegagan singananing Taiwan kedi, kang gosing duwe rias penganten wong gabus gadur, minangkane kang eeng dewek sing paling eman, kanggo nok ikae kedi mimi tiara aja lali. Kakang Mas Dewa Arus, enggal sampean cinarita apa sing menimpa ning pribadine sampean sampai kejadiane sampean maliwarna wujud rupane naga raksasa. Aja sampai gawe penasaran kelawan kula sing dadi keluargane sampean. Enggal jelasaken Kakang. Istriku, supaya pedar ing cinarita waktu pengiki kawruana marang sir senalikane panggonanku
alas Lebak Sungsang arep ana sing babat. Oh ya? Lantas? Anak siji wanoja saking Banten kang duweni aran Nyi Kawunganten. Nyimas Kawunganten. Penotoran alas Lebak Sungsang sengaja kuhentikan. Nyatane sing aran Kawunganten ngelawan murka sehingga timbul peperangan kelawan aku Dewa Arus. Ora teksaga iya kerana wong Banten sing duweni aran Nyi Kawunganten bener-bener wanoja kang sakti mandraguna. Kakang ditancepi kelawan pusakane cunduk kencana lan ngupai sumpah serapah. Sampai kapan yen cunduk kencana dilepas saking pungpunane kakang, kakang ora bisa dadi manusia mahir. Ya Kurang ajar Mas Kawunganten. Wong lorong mata munang nangang sekejap bisa ngucap. Aduh Gusti kula ampun ora kuat yang galarane. Ciriwan cibagja diri ketulis kegawaning janji. Dukang aja lali selawase. Pantesan lan paingan sampean ora berdaya gara-gara ulai Nyimas Kawunganten, padahal sifatnya wong wadon ya, tapi bisa ngalahaken kesaktiane sampean. Kawunganten ora bisa dianggap remeh Rai. Mulane kakang Dewa Arus kaya naruh dendam sampai kapanpun kakang benci kelawan Kawunganten Rai. Utang lara dibayar karo lara, Iya pasti. utang wirang dibayar karo wirang Rai. Kula sing dadi keluargane sampean beli bakal tinggal menang. Ya Kakang Dewa Arus. Pribasane ari wong keluarga. Keciwit kulit kegawa daging. Enak belenake sampean kula sing melu merasakaken. sisa-sisa bangsa penawungan pengikutku Rai dikumpulaken kembali kanggo nantang perang maning lawan Nyi Kawunganten. Penasaran kakang kayane Rai? Aja watir kakang, segalane bakal tak dukung. Kula sing dadi keluargane sampean pasti ora lepas saking iringane sampean, atau kula selalu mendampingi ning suka kelawan dukane sampean. Kurang ajar Kawunganten, sombong serak Kawunganten, mater duwe kesaktian semono. Lok Sumitri minangkane sing ditembangi Nok Sumitri dhewe aja lok digawe nglamuning pikiran kanggo mamatuan rumah mimituan rumah kedhi Nok Sumitri matur sun. Ya! Kodok jenguk delengaken bari ngantuk. Sampean mangger bae sok gawe kaget. Entak Deleman kon melek matane. Bocah sing lagi lenggat lenggut digentak sampai kaget. Nonton Kan. sandiwara jabari ngantuk ambar wuruning lakone ya nang ya. Kone kanggo kandahan ning batu-batu lakon apa aja karena lagi bengikak. Oh. Mbut udah teman ngantuk, gajeningan. awas. Heeh. Pokoknya sumpah kelawan TKD kula.
Ya. Karena Nyimas Kawunganten kan sifatnya wong wadon. Ku, kapa wong wadon ya lawane wong wadon maning. Konon ya. Ya iya. Ku jadikan dirimu sebagai Sri Kandiku. Pra. Ten ya. Siap, maju terus pantang mundur. Ya. Mong. Apa kuno? Sadurunge maju ning palagan perang kelawan Nyi Kawunganten, istriku payen semangat aku. Aku sengsara ning sedasare samudra, beli mangan, beli nginung. Oh, coba awak sampai kering makanya. Oh. Ya ampun. Kari palu karo kulit peku. Kosine lakine kita sing waktu mau nek semana wong perkasane. Ya. Semana wong lemune. Lemu, sekine sampai gering geragasan. Bayet. Sampai bayet. Kari kulit. Ya. Karo balung. Karo balung. Ketelu daging. Iya. Ning menang ning dasar yang laut. Weteng blending mangger bae sampean ku ora gering. Mangani banyu bae apa sih sampean ning sajrone dasar laut? Mangani iwak cucut. Lamun sampean pengen dipai semangat. Kesempatan. Iya. Ning desa Pegagan. Ning desa Pegagan. Lagi anak acara perkawinan. Ono. Ku Iya. hana hiburane. Hiburane ku sandiwara dwi warna. Iya. Sing santing losaran. Bener. Ku dihormati keluarga besare Mimi tuan rumah sareng mama tuan rumah. Mas penganten sareng Yayu penganten. Ya. Nok Aam sing lagi dadi penganten. Terbingkis salame kanggo Mimi Nok Aam. Nok Aam. Mimi datine kedhi. Anak Kang Tohir tekan aya. Iya. Dihormati. Kanggo ngormati keluarga besar Dwi Warna. Iya. Mimi Haji Wasrini, Bunda Haja Wiwit, Bos Muda Dwi Warna, kanggo Dede Ecane Keding, boten ketinggalan kanggo Nok Indri cantik keding diajak. Yuk, bari jalan Bari jalan, kanggo ngormati Kang Eeng sing duwe rias sing gadur, Nok Sindi, Nok jelitane keding. Wong ngireng baenang kanggo ngormati masyarakat Pegagan, kanggo Mimi Rendi, Bos Ayam Putih sing tulang kacang dihormati. Ya. Kanggo Bunda Ganise wong Majakerta, kanggo mantan tuan rumah Mamai Alun Bos Batu Alam sing kedoyane diajak. Kanggo Kang EM sing duwe rias gaduh sing dadi penganten diajak. bagi-bagi Nok Aam. Kanggo Kang Kepor sing duwe ati dibanding. Kanggo Mas Kumbara Seno Ketur sing duwe wilayah. Moga sehat selalu. Kita bergoyang.
istriku Dalem. aja kesuwe ning tempat yen gasik gerega mangkat ngumpulakan pasukanku. Ayo tak Ayo sakseni makan, Rai. perjuangannya sampai. Iya, ayo makan, ayo makan.